Para pujangga, para winasis wis ngandharake nalikane nandur pari mesti bakal tukul suketeki. Ananging menawa nandur suket ora bakal tukul pari, yaiku nemu surasa. Pancen yen tumindak becik iku akeh godane, kepara abot lakune. Ananging kepiye wae samubarang kang becik, laku kang becik iku mesti bakal nemu kabegjan, lan iku sawijining laku kang utama.